cenlati maleloka tonton arina wengi amung dadi impen pepuntone pantas digoleki dununge wong manis ingkang mawe Prawadya bala Sri Kandi tumata budal naca ayo budal
Prajurit siap siaga tumuju ana ing pabaratan agung. Ayo budal naca. Pancen nyoto Sri Kandi Tumata. Yo. Prajurit siap siaga. Sakmangsaning pakumpulan ngalor ngidul angling sami tanding guru Bisma Arya Mukti bagus pun kakang pamit kastro Hey,
rasa papaning warna-warna senadyan mara padha mawe rasa ya Anjas mara ari tantulas pangestu
เ
Matur nuwun.